Buang ayo kawitane wong rumah tangga kelingan ning manuk darang kang sepasang dadi acara wong loro ayo kanggo pengantin. Woi bener ta woi iki malah lagune Mang Emin iki ya, Cak. Manuk darah sepasang. Lamun diibaratakan Mang Emin manuk apa, Cak? Manuk puyuh. Manuk breket. Rasa seneng sunya wangi manuk darah sepasang. Katoni bebas pisan. Orang anak pikiran mangan dadak luru tapi orang ilok padu iku pertanda nih wong loro pada setia wis tentu uripi bakal nampo bahagia. Oh, tulisan enak panas. Oh di batas ini ada iya. Pedoman rumah tangga nasehate wong tua sing sabar lan tawakal.
pedoman rumah tangga nasehati wong